Ora ono dalang-dalang sing iso didol apa ya ngono kae. Tukunen. Senkui gratum. Aduh. Ala. Metrong ge. Ala. Metrong ge. Passwordnya. Hal. Pas mono. Aku biyen tenan lho nang aku alaman. Asline ngedrap. Oh cucuk ndasku wis. Aku nang arep. Sing mayang sama aku lali. Ngedram. Ini ngetran aku ngetepok. Kleru ya ta. Apa ke yo? Gempuran balung serpok yo. Serpok yo jare lho. Tuane mah. Gantos. Kayak ndoprak. Fotone piye ta? Yo. Tak lihat. Thank you.
Are dingin. Yakin mbok menawa. Repak yo, Jo. Tahu sepak. Cantik itu jangan. Pun lo tak ya, Bang. Ben arep dhek ada. Ide dah. Le. Jere dah tak gampang tenar. Jangan jangan main. No. Dari pun 400 banget. Lah kok saya? Ya saya. Kan saya tadi jam 4 ngupload. Thank you.
Dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen.